sok manis koyo jenang lapis. Tandangane menor mirip wae terus sing dikodain bingung malah ngundel alos. Sutarmi Cahayu polos lantar mimpi takoni wes mangan dijawablah durung ngerti. Sing penting ramah atine alus lan tenang. Nanging yen ditinggal mikir tekan sore isih bingung. Ngejake broong tapi asline pinter. Sutan ngejai koncone dianggep paling pinter. Pasang jebakan tikus dibilang jajanan enak. Koncone nyopo jebul jebakan ngakak. Hilang yang topos disine wong nyeleneh. Seneng guyon bareng ora tau padha nesu. Guyu saben dino tangis malah dadi banyu. Urip campur aduk tapi tetep guyon. Nang pojokan kampung ono gang jenenge Gang Dobos. Wargane lucu-lucu, uripe ora tau ngambek. Yuk konyil kemayu dandanan koyo biduan. Ngomongnya panter senenge rusuh lan ruwet. Wah, sore banyak orang tidak mekaket kene ngopo lho jane. Lungguh ning kene dhek kok budek. Ini ki gabut dolanan HP waleh. Gorene ngamis-amisan sing tunyawane. Lamono eneng kan yo kena cekel-cekelan. Ngono ki saiki golek angel banget apa nek golek sing brondong kayak ganteng. Susah. Eneng iki tuwek. Kayak ulet, lemes sisan. Wis ndak kena cekelannya tuh nan. Repot. Wis kudu ae. Lek tuwek yo alah empuh. Paling demet yo kayak banyak kok umek Dek koyo bocah keroken kuwi. Lah yo ngono. Bek. Lek oleh ki ambok anu to, bagi-bagi to, aja dipek dhewe. Agar padha telese kok awakmu ki arep bricik. Sing dibagi apa lho Nyil? Aku lagi ben gremeng dhewe ning kene ning Joko tuwek. Kirut-kirut. Ge wis ora kenceng lho Nyil. Malah enak lho mbek kuwi. Kan kaya jangan lompong mbek kayak kirut-kirut. Alah, ndak enak lek kok jangan lompong ke. Enak sedomu sing isik enom. Ngono kae. Lagi opo lek tuwek ke. Yuk kenceng paling ya wis tok dengkluk. Opo kabeh wis tau kok rasane? Lah wis ki ambuk yo bagi pengalaman ngono lho, Bek. Aku ki rohku ki sing cilik karo sing gedhi lho, Mbek. Urung ngerti sing enak karo sing ora enak aku ki. Aku ki ora tau mangan kabeh lho, Nyil. Kok mangan jajal sidane. Anu lho, lek tuwek ngono ki kaya gendruk kaya ngono ki kan klempruk. Ya sak tenane yo empuk wong tauku karo brondong-brondong ngono kuwi sing cek ngono to. Lek brondong pi rasane, Mbek? Enak banget sih kenceng. Kial-kial ngono lho Nyil. Jajal kapan ngono? Tak kenal nih. Tapi lek ketagihan aku ora melu-melu lho ya golek dhewe brondonge. Sekali kena kowe mau lho Nyil yang jagung tuwek. Apa yo ngono, Mbek? Iya. Aku mang lho wis tuku klambi. Serawang lho. Delok. Apik to? Serawang pededet kuwi ki. Ora dedet serawang-serawi pas bar bengi-bengi tak engge. Gek tiket. Brondonge mati. Tumpah iki. Lah piye lho? Ngono ki mbok lho Nyil. Lah anu brondonge kuwi sing arep tak kenal yang kowe arep nyang kowe lek emoh ki piye? Yo arep makane aku ngangge anu kok iki brondonge ben arep ngangge sing tipis-tipis. Ya selerane wong kan ora padha.
Wis to, kenalne lho yang aku. Engko lak wis ngrasakne nekku, mesti ketagihan lho brondonge. Wong nekku lho cek rapet. Lah ki rapet apa? Lah nekmu tepos ki ngempleng ngono kan. Piye? Ora kowe. Ora anu kayak pas atus ning dhuwur kayak aku ndelok kok anu gendenge. Oh, alah. Sing ndelok kowe to. Iya. Kayak kaya soyem. Kan dilema. Berjamu jam aku mang. Nyapa len kono kuwi? Ya cangkruk lho mong, cah kene kae nyapo lho ora duwe garapan liyane dolan. Lah duitmu sokeh. Kok cangkruan? Lek ora duit gambar kura sing akeh. Lah kok duit gambar kura apa mau ngetokne anyar neh iki. Saelengku gambar cengkeh, gambar Garuda, gambar pahlawan. Jane iki adek arep ketularan Darmi to, masa wor-woramu Darmi. Maksude ki aku ki ora duwe duit ngono lho. Mulane tercongkak, cangkruk kaya wong embuh kumprung. Ora duwe bola. Jerakmu duit gambar kura. Jane ora ngenok kowe emang tak jak omong semono wene. Karone yo reneng lho, mau duit gambar kura bareng kuwi ki istilah wong lek ora duwe duit. Ngono. Tak kira bangking ngetokne sing anyar neh. Ah, jabang bayi. Ngono ku lho, mau kowe iki masa wor-woramu Darmi melu rodok separo. Yang biasane bangking ngetokne anyar-anyar ngono. Yo lagi gambar kura ke arep duit piro, rego piro. Iya mbuh sing ngomong kowe kok sing ngerti ya kowe. Kowe iki kok wis melu-melu saliwang ra ngono. Sali apa ya wis mulai? Sali adol pentol ka lho, Ma. Iya lah saiki sali ki adol pentol to. Ale lunga nyang Kamirun kok ndak asil kok dodol pentol. Ora. Lah apa pentole wong Kamirun didol ning kene? Alah paling yo iya. Lah lek ngono rembet tak omongane karo konya dan sing ngubur-ubur aku. Lho Takon betul beruber. Betul beruber kowe. Iya, Kowe lek sing beruber kono. wong sing ngubur rembet to. Ki arep dirahapamu to, Mo. Kok ki beruber kowe. Paling ngeter sak pentil. Lah modelmu ada ngeser pentole Samirun. Alah ora sudi aku mau karo kowe aku mulai ra guna ning kene. Ya sing kamu kok mewah-mewah ki apa? Pentole Samirun. Jangan pentol ora payu. Lah sing rene dek anu kae lho. Kok rene sing nyang Mahmud dek anu kae lho, Mbek. Nyapa? Yo kae lho kenalno karo aku. Yo aja lho kayak anu sing tak demeni ngape kok engko sing tangane kowe ki sing ora tak demeni, sing anune ki rada semene ngono. Yo lah aku lagi anu semene. Yo engko lek sapere lek nyang kowe ki rada krasa. Alah. Yo sempit-sempito nek kowe kayak kata semene to, Mbek. Ayo anu ae. Nekat. Njalek ngono. Ngono ki lek nekku sing ganteng ki aja kok emek lho. Yo kan padha jajale. Yo aja lho. Aja. Wong aku kadung cinta kok. Dilu ae. Ndak lek ndak. Wis to, Mbek. Ndak aja. Aja. Alah to, Mbek. Kowe sing wong semene kan. Yo ngrasakne ki sing ora cintaku lho, sing udah pacarku. Yo kan kowe lho bojone wong ngono kok. Oh, brondong kok bojone wong. Sing dek anu ki yo bojone wong ngono. Udah wis duda. Duda umur 20 tahun kok ndaki. Lah, lek dhewe nyang arah kene ya ora cetukan brondongku liwat mang. Sing ngerti lho brondongmu. Wedan kecilik dhuwur kae mang kae lho. Rambutnya ngene mang. Aku malah cilik dhuwur ke. Wis jane cilik. Kowe iki salah. Lek cilik dhuwur ki malah ngono lho. Lek wong ndek gek gedhi ngono semene ora.
Kok iki kadek iya lek golek ke cilik dhuwur ngono. Aku lah awakmu ngono kuwi. Aku ki wis awakmu ki natu anu nih. Apa nih ki? Pakar iki mbok-mbokane kelas kakap ta. Iki apa nek muka-muka ki? Peteng. Datangmu gede ngono. Peteng put. Iya le. Ora. Mencap-mencap. Mencepon atake wong sumeh to, Mbok. Engko medhekmu lah aku ke besengut meneng jerekmu aku ke mesu. Lah aku sumeh jerekmu ngempeng. Ki sing piye lho karepmu kuwi? Ya karepku kowe iki meteng lho, ki brondonge kan aku dhewe sing bagi. Ya ki mampu lah brondong akeh ki, Mbek. Ya kan ora bendino, ganti-ganti. Alah, wedi lak luwer aku. Yo, Pak. Lah kae ngono mo. Lah yo ngono, Mbek. Mo, Kon dilocahke, Mang. ayo mo. Aku wis golap. Karek golek enggon. Lah aja aku si armari juga iku. Dadi jotos ibu dadakno kae. Saya mulai gede, jaluk saya. Lah apa lu sayem? Oleh pentole Samirun. Gede banget. Lah ngono lho. Sayem kok yo raja aja yo, Mbek. Iya ki gayane momo ya. Halah. Ayo golek iki sayem. Ya yo lho. Lah sak durunge sing gedhe dhisik nek ngono piye mo? Tak geng latih ben aja kaget. Aja njel aku urung garing lagu sunat. Lah, tebake ki emo ki jek bar sunat. Iya lah mono ya. Ngokep kelesar ya. Tak ngokep apa to nyel? Ah izin kile saya. Kremis nyel. Bene, sempet oleh brondong kok. Alah. Endi lho adeke atuh men brondonge ora cetok-cetok. Ini tuh ora ditelepon kok cetok. Ya wis nak nemu nih. Anu. Kene apa ngono? Dadalane cilik ngono paling naik bareng cilik. Ambemu. Ya lek ngono sing munggah ae, Jo. Tamsi perengar. Cangkem wedhus nek juweh men ya. Pilangane kok nemu jedenge wong. Lah mana gek dadi apa aku mah. Kan gila bang. Ora gelem aja bature dolan dhewe. Halah. Wong bar cewek ngono kok jere dhewe. Lah apa gede tenanane Samiron, Mang? Apa lho, Mbek? Sing kok omongne kuwi bature bar nurut ngising ya mesti lek cewek. Oh aneh. Halah, mau jere mo kowe bar anu pentole Samiron ngono kok apa ya tuh gede banget. Pantesan kok kowe muten ndak gelem ngomongi aku. Jane kowe iki apa lho? Aku mengke tuku pentole mugi iki lho, di pentole Samiron. Kowe iki lek ader ngrungokne omongane moe melu bubrah Darmi tak ngono. Ya mbah, wong jere emo duwe wong gegok-gegok ngono. Ya mestine ngetu anu lho ya. Lan di panganan enak ki ora omong-omong bater. Dipangan dhewe gen muduk. Ya nyata lek arep iki malah kudu kome mugi aku wis wareg kudu ngiseng liwat kono ya ben mampir ge iki isine 6 lek arep nyot telu hah peng 6 yem Pantesan kamu panggah beser-beser ae. Sepira yam? Enak sak terong. kok ader seterong nyil lho sak kentol wong kok wis eneng nyontran-nontranmu ki bature nunut ngising yo jere opo beseri alah aku ki kok rumah saku sing Jawa dhewe ader aku ki opo lho ning kene iki Haliyah, lah saku mentol ya suwek yem. sedut-sedutnya Keri-keri. alah aku ki apa pindah planet ayo kok ning kene ke rumah saku kok ora Jawa kabeh ki nyang opo lho podonan Pindah oyem. Samiron tak pee. nah aku mau Oke, ayo mek digolek Samiron. Cuk, kok gede lho. lah nyatu wis keri gatel ane bocah kemang
Ki karone ki Samirun sapa? Wis to golek ana Samirun sik jedeng ya ora tetuk karepmu cah. Kondi mo, Kon mburi kono arep nyang arep. ora mo, sauramu tidak menai ngono iki. Apa isih kurang lek kayak onde-onde kae? Lek kurang rene yo, tak ngene. Oh, onde-ondemu iki kurang mantep to. Onde-onde kok sing mantep. Lah lek kowe iki catadar ngejak geger mo. Rene aja. Iya. Ayo mo, golek nggon ning ndi? Sik to. Oh, tuh onde-onde dak anu kae lho. Onde kok sing loro iki lho. Lah namu kalah. Alah mau ora nganggep aku. Lek gedhi nek kowe iki lek karo onde-ondemu ae. Onde-ondemu sepiro lek sakmono iki? Kalah apa nak aku iki mati gerebutan rembik karo konyil. Larang playone ludes nak aku. Ora karepmu ki apa lho mo? Aku atik ra paham iki. Lah kamu patute ben genjot neh kok, Mang. Lah gek pirang ronde mo, Mang? Aku orang genjot to. Aku arep garap bocah loro. Kayak aku ora mampu. Aku yo mlayu. Lah saiki bocah ning endi mo? Ayo digoleki. Pumpung aku bar jamu, gek bar keramas bareng ngene iki. Seger wisan. Lah engko dhisik aku. Lek bocah wis lempoh, genten kowe. Ngono lho mo. Ayo mo digoleki. Karo aku wis ora sawedi lek kowe. Ayo. Mo, kowe kira-kira iso tenan apa ora kowe engko? Lagi aku ora ngerti carane. Anu, mo, dhisik ning engko, dhisik nek aku tak main dhisik. Engko ya, gek kowe ning deku. Piye polahku kuwi engko karek nerusne kowe engko. Ngono lho. Cara kuwi akeh lho, mo. Ya carane ngethukne, carane ngobahne, carane ngetokne. Wis mo, pokoke akeh banget carane kuwi engko. Lah kat oke men lho. Wis to, engko nontono aku wae engko. Satu panggah ora iso. Nek mungko tak thukne, gek kowe kadek karek ngenek-ngenekne ngono engko. Wis ya to ngono. Ayo. Ning endi ya, Mo? Meneng Kale suara. cethuk engko. Dilubek layang anu Layan sapa kok golek? lanangan. Lanangan kene iki. Lah kok ora ning kos sitok lho. Yo lanang ki lho ora dihalo ki mulo ki moro. Didolan lek cowok-cowok ke. Ki wis kuwadung cenut-cenut to, Mbek. Lah iki Alah. Yo ndak wani, Mbek. Lah aku ngene iki yo kurang gede lho. Iki semini iki sepiro lho. ki opo? Kuil-kuil kira yo mari cenut-cenut dingenekne apa ngene ngono. Iki lho, eneng pakune wedi tak titanus aku. Dudu paku ku ngenekne dicepot. Gila wong Ngono. iki kaya ngene. Paling emamu ki ireng anu. Gila. Ora, wong tak turi pemutih kok. Sopo lho? Ora sedhet inceng-inceng ndang rene yo. Kanyil. Kal, ayo. Kita telepon ini Bang Layu nek. Ayo. Ya kita, ndang rene yo. Ndang rene yo, ora sedhet delongat. Wes teles iki lho, ki rene yo. Ayo to, kita coba to. Ayo to, ki ora. Mo, aku purat. Ayo lho, Dah. Piro to? Namu percapa semarayan aku. Solonyel. Ayo nyelem mangan junjung. Dah. Iya bang bine aku yang melayu, Be. Ayo mulai mah. Nang pojok
Tekan kampung ono gang jenenge Gang Dobos. Wargane lucu-lucu uripe ora tau ngambek. Yuk konyol kemayu dandanan koyo biduan ngomongnya banter sen. Ora terbiak tok ngono ati lebokne ya ora oleh. Ngene glarak lho, yo te ora tarino piye engking jane. Ora mirip lho. Oh ya mene bature kok kon cedik geni. Ki aku malah terdolan rene iki mang. Nengking. Nek. Ya, dulu kono wonge. Celuki meneng ae. Waline ki nang endi lho? Aja bukan borem ae to. Kene ke dayo kok. Jane rek sikil pitik tok. Weh, yo. Nyapa kono-kono kuwi? Mi. Nanti iki ke omeni nek aku to. Aku kon nyetikne geni, jerek kon godhokne banyu. Rene yo. Jane mbahmu to yo. Yo ngono kuwi lho Mi, aku ke putune raja. Kon godhokne banyu to Mi. Ki ora ning kuwaline, ki enenge ki lho ngono kae. Mosok yo ki kenek. Apa yo ki arep tak godhok nang godhong. Ayo koyo nglinting banyu. Lah ya kuwi lho yu. Kan kok enak gek dikai bumbu micin ngono ae. Ditambahi brambang bawang titik. Wis gurih lho yu. Iki lak ndok Mi. Tak lho lak nglinting ndok nang kono lho. Pak Wani. Wow. Nek engking mengki ti anu ngomong kan rek kono junjumuk, mesti kuwe nek ning ngono. Lah, yo wani lho yu. Ondoke 10 ngene kok. Bongko, Darmi mah kok kita dudu. Ih, bengkol kita cukup tenan. Aku kok giyebuk ini Mbah Rojo. Ayo yu diceplok. Ndoke lek genep ndak anu ora dadi. Lek 10 kudu dijumuk sitok ben ganjil. Lek sampean gah nyeplok, tak gane mulai yu. Mi aja Mi. Aku ngerti paceni bangking. Modar. Ndokku Mi, aduh. Gila giyebuk ini engking piye ki kok aku. Yo kok ayu ya aku ke? Kaya rembek kae. Nyande adek ki modele kok kemayu men. Sok cantik padahal ayu aku. Nyande mbek. Yo dolan dong. Wong bocah kene kok dipadane kaya kowe. Weh. Yam. Klambimu ki kate kaya klambiku sing tak goleki ndak temu mang. Patute nyatu kanggo kuwi. Enak, udu ya. Iya jam sak modele barang padha no karo nekku. Domo udu iki keleh kutuku. Lah kutuku diingi tok umbah iki malah gak garing lho. Rumah samu sing duwe ngene der kowe dhewe. Nekku, meduna cepetan. Iki nekku. Nekku domongi kok. Lah napa cepetan? Nyapa wong iki nekku dhewe iki nekku sing nganggo. Domongi kok gelek nekmu prayo gedhe iki cilik ukurane ke seje lho. Padha yen tuku sing tak jaluk cilik to. Mesti iki kok cilikne yang nggon jahit. Yo lek nyanggo jahit pritut lho iki ora kok. Yo nggon jahit kan apik, mula pritut. Lha sing apik. Sing apik ki panggas tukon pabrik domo nekku anyar ku lho ambune sik anyar domo kok ngi kok dapurmu ora lho maksude ke iki ki domo nekku ambune kapur barus no kok lemari ku tenan ya tenan iki lah jarekmu nekmu bar kok kumbah kok jok lemari tekumbah tak setrika tak lempet tak deke lemari tak tumpangi kapur barus iki mah tak nggo ndak temu aku nganggo iki. Ndak cepetan ya tuh nekku tuh keke. Oke, ora percaya dome nekku. Bah aku kira ngurusi kowe ae. Wae punya tuh nekku kok itu cepetan lho. Nekku kok. Kowe kuwi sing hihihi wong atunane bature kok dienggo kowe maling ngono kok. Enggak. Apa kowe rono? Nih cepetan. Iki nekku. Nekku kok. Cepetan lho. Nekku. Wae kowe ki nyawa pengen nggo iku keke.
tuku dhewe. Iki neku kok. Ayo ya tunan kowe. Kok nyatunan. Mandi ta? Bocah. Mboten lho iki. Ya apa ki surup-surup arek tukaran kuwi? Iki lho ngono cepetan. Ya iki nek aku lagi dicepet. Surup iki lho. Surup apa lho? Koyo bocah cilik ae jane. Wes larang. Iya apa iki? Nyong iki lho. Jajane bolormu ku lho dicepot ngene. Cek padang iki. Iya ya. Heh, ora tekan Darmi, bar nyolong ndokku mang. Ndok karta angkremi lho. Lah kok digowo Darmi to? Lah kok dingin apa lah brondong? Kok ndoke digowo Darmi? Lah iki nek kaya saya mulai panganan enak ora omong-omong. Arep to awakmu ki lak ndok sing kremi. Lah wong aja culik mentik to, Mbek. Ayo malah penak ceklane lek cilik. Penak apane lho? Lak cilik diceklem lutut-lutute ngono lho, Mbek. Kaya ora tau wae lho awakmu ki. Iya ya. Ngono ki aku meraro Darmi to. Ayo lek ngono golek ya. Ayo. Tuku ndi? Yo tuku ono. Dalane ngendi lho? Ambok keblusuk. Menggo rodoan. Rene rodoan. Jeglongan iki ke. Tengah-tengah. Aja miring-miring kene. Sek to, Cah. Wong aku kok kono nembak kok dhisik kono lho. Ayo ditinggal. Ora penasaran karo ndok cilik. Padahal lho, jagone lho gede, sikile dawa, cucuke mancung, buntute nglomolar. Kayak lewem. Lek dilodo mantap. Hah? Berarti gagangnya dua wong ngono. Iya. Matek kuwi nyel. Ayo lentang waku lek ngono ki agi-agi kita jajal lek. Ngono ya. Ya ngono lho. Pak iki oleh bakal awuh. Ning teleke titik ora apa-apa. Aja netes ya lek urung teko ngomah. Tak gelawuh kowe. Udah ini. Ya arepmu nikah kok wis kadung mlayu. Arek iya ae. Gendang, Mbek. Apa ini panganan ono ki suguhne kene? Wedang anget ya seger lho, Mbak. Adem-adem ngene iki. Ora duwe kopi, aku ki ora tau olah-olah, aja tak kok panganan. Leceng. Iya apa ono ora percaya? Adem-adem ngene iki ora kopi, ora panganan lho, Yem. Pentole samirone legawan rene. Jareke konyol gedhe gandul-gandul tadi engke. Aja mleceng-mleceng wong klambi tak kei ngono kok. Udah menekku kok. Kang Samiron bareng ke sapa ora ngono ki omongane mong ngene kok gugu ke dhewe kok Darmi lho dadine. Dongok. Alah, modalmu mencurigakan no, mesti enak dalik klokop ngono ya. Kuk ngono. Apa ora ngono? Ngasek ngono lho, nyembur. Apa ngono lho? Pentole Samiron. Lah jereke gedine sak terong sing gandul-gandul kae. Alam mbuh wong, aku ki sing kok omongane iki ora dong ning utekku ki ora mudeng. Padimu wis yem. Dek, ambumu kok ngene to? Kumat kayak iki wisan. Ngleteng lho, Yem. Sing leteng buru ngono kok rambutmu ku letengi. Bature. Wong letenge ki leteng ora anu to, Mbak. Kok iso aku? Kuwi lho sing bar karo Samiron. Samiron sapa? Iki ora sah sembrone. Kunyel ku lambune ratus paling ki mang. Iya ta? Piye kok dhewe? Saya mbek. Ngono ku lho. Berarti cewek-cewek dingin ki saking ale
Yo lele cewek diingi iki wis resik kok. Berarti iki mau ora cewek kampune leteng-leteng kaya kates ngono. Rimak nek iki. Aku mau wis mandi lulur susul. Tapi berarti cerot deh. Makane ki luluran cerita kuwi. Uang dah padha rande bojo niku lho. Uteke iki lho ame jembayi. di bojo. Iya. Apa tak pamer-pamerne kowe lek ndek bojo? Mulur kok dhewe nek. Anggur pasang plakat banner sing gedhe lagi oleh bojo. Ya, kene ora pasang plakate kabeh do moro timbang kowe mek sitok samiron sisan. Ya lek nekmu menang gedhi dawa ya nyel. Lolor. Iya nglolor gandul-gandul, lek nekku cilik dawa ngono ke kaku. Paling nek mugi nglolor ke rada anu. Ngene tinggi kae lho. Nglolor ke rada lemes. Orang kere agar mulai. Ojo, tidak boleh. Ning kene ae critakno lho ya penting iki ajare. Lah, gayane ngono lho. Masa iya gek ra ngakoni ke ya. Isu niku ngono. Layak leteng-leteng ngono. Metu kepete. Tumburi bareng to, Yem. Kok armada nih rembek. Lah, kowe to sing ngomong lek aku ngepet ke, ora aku sing ngomong. Soko kumpuli ngono kok leh mumrake share-share Ora. Rasa ngono. Aku ora melu golek ndoke Darmi ra tak rewangi lho. Golek dhewe. Wong jere konyel anu apa gagange cilik dawa kok kowe karo samiran ae sing gandul-gandul. Emah. Molo wis kok pangan kok emah. Nye. Wong kok cobrote padha lecek kabeh. Jembayi. Ya mulia lo ya melar mulai. Tak golekane karo rembek. Memang kok kayak samirone minggat yo. Minggat ambok ben. Engko ora lah sing gandul-gandul ngejen. Ora meng. Apa aneh bojone luwih anu ya. Cungkring tuh cilik kok. Kalau nya lah sing cungkring kek. Terang kalau njol ya disidakne nyampe Darmi. Dek, ayo. Mi. Darmi. Ning omah apa ora to wong iki? Apa iki? Sego kok diguwangi kaya ngene, Dran. Lah, ki sego uncet to. Ya kok ora gelem nyelukne aku to, Mi. Ki ning omah lho ora ning panganan sing antek kaya ndas jabang lha kene iki barang. Lah kok ora eman-eman. Mi, Hi, Pak Bud. Tak kira lek emas sampean mang. Kok ngendi lho, Pak? aku iki lho diuber-uber rembek karo si konyel. Adi jaluk ndokku. Lah, sampean ndok, Pak. Aku malah baru oleh ndok ya kemeyu konyil. Gek nang kono ki ndoke ya akeh. Kok isih arep rebut ndokmu? Tunggale tak emplek ku lho, Pak. Lah, Pak kosong, Pak. Antase. Lah iya, Mi. Mi. Kira-kira duwe delian apa ora to, Mi? Engko selak rene wonge angko. Ning ndok gede kono lho, Pak. Eneng gubuk ning lunguran cilik ngono. Aman lho nang kono. Wong semut ae omah nang kono rene sing ngonangi to, Pak. Lek ngono anu ya, Mi. Tak nyangane, tak baturane semute. Iya, Pak. Yo. Gek ndokmu kok prei pangan semut, Pak. Ndokku iki mateng karek mangan. Kadek gek gosong ini. Lah ora sidane. Bismillah.
Gurih banget. Mi, Hermi. Kayak siapa kae? Kae nang rene. Kang tak gonyong mak. Bisa kan ngomong. Bar morak lodo ketarane iki. Mi, gagange do apa didom? Kok mau bundok toh? Kayak kondokku mah kita jajar. Ora ngono lho. Mi, balik nandokku. Modar mi, doke nek engki kok emplek. Duh, piye ki kok aku digerus nek engking. Gerus kae ya enak. Kayak gurih to, Mi. Wis tak pangan separo yu. Iki lo kerongkongane balekno. Kok kurep neng kon ndak ketok lo yu. Nya. Nya cekalan yu. Wah, Aku iki. Jugule bute lek ngono sing genah. enak yo. Wih, nyandi lo yu. Wong doke rong dipangan kok. Bangkeng rasa dipikir lo yu. Sing dipikir mplek endok iki lo enak. Gurih ya yu. Kok enak lo masakmu pinter kowe. Ya iya. Aku wis wareg. Aku tak mulai makani wedhusku matur suwun ya. Iya nek bocah loro ke gendaki golek endok apa enggak. Sesuk nyolong nih. Tak baturi sesuk. Yo yo yo. Aku tak nyon pamit.